Bismillahirrahmanirrahim. Fantalaqa hatta idza rakiba fis safinati kharaqaha. Qala aqraqtaha li tughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhibni min amri usra. Pantola kok mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Pantola kok mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Jadi mulai iki domir tasniyae boten kalian Yusha tapi Musa kalian Khidir. Yang sia ditegese padha mlaku sapa Musa lan Khidir ala sahilil bahri ing atase sisike segara utawa pantai. Hatta idara kibat singgo nalikane padha numpak sapa Musa lan Khidir fisati nadi ing dalem perahu. Allati rupani safina marot kang liwatan apa safina bima kan ketemu Khidir lan Musa. Kharaqaha mongko bedah sapa Khidir ha ing safina. Ayo diru dise bedah sapa Khidir. Beanik talaa gambare arep ento nyoplok sapa Khidir lauhan ing siji papan. Aulau khaini utawa ing papan loro mindatang safina. Papan dicoplok sing min jihadil bahri kang saking sisi segara, maksudnya sisi ngisor. Bahasa Arab si angel. Min jihadil bahri sangka sisi segara sisi ngisor. Oleh bedah utawa oleh ngrusak divaksin lan kapak. Atau kelawan palu lan kapak. Lama balagot sumangsane tumeka apa safina, alu jajak ing tengahe segara. Numpak kapal barang ke tengah malah papane tunggal utek kali dicoplok sangka arah ngisor. Pokoke aneh kamane. Kala dawuh sapa Musa, kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa akhorot ta. Ana to nyuwek sira utawa bedah sira ha ing safina. Litu rika supaya nenggelamno sira. Ahlaha ing penumpange safina. Wa fi qira'atin lan siji qira'ah bi fathit tahtaniyati kelawan fathai ya. Wa ra'ilan wa ahliya lan rafa'il lafat ahliya. Jadi sebagian qira'ah akharab taha liyab raqa ahliya. Dinamane ni akharab tanata nyuwai sira ing safina. Liyab raqa supaya dadi tenggelam sapa ahliya sapa penghunine utawa penumpang safina. Nah qira'ah kita wili tuhrika napa ahliya. Lapat kita teman-teman teko sira utawa nekakno sira si ating perkara imron kang bahaya utawa imron kang aneh aziman tegese barang gedhe mungkaron tur diingkari ruya den riwayat napa anan ma'a sak temne bani kula lihat kula ora iso manjing apa ma'a ing sakina kala jawab sapa Khidir alam akul ana ta orang ngucap ingsun innaka tak temene sira Musa iku lantas tatia. Ora bakal kuasa sira maya sertane ingsun kowe ora kuasa sobron ing nyabari iki perkara. Kala dawuh sapa Musa latu asitni aja ngarep sirane ingsun dimaklan perkara nanti itu kang lali sapa ingsun. Kofal tu tegese lali sapa ingsun ani taslimi saking nyerah laka kedue sira. Wa tarkil ingkari lan ninggal ingkar alai ka ing atas sira. Wala turhibni lan aja maksa-maksa sirane ingsun. Tukal lifni tegese maksa-maksa sirane ingsun min amri saking perkara ingsun. Usron ing perkara kang angel. Masyakotan tegese masyakot fi subati ing dalam kancanan ingsun iya kaya ing. Manane amil ni tegese memperlakuno sirane ingsun dia ing dalam ikilah perkara iya ing dalam ikilah masalah safina utawa dia ing dalam ikilah perkara ngoten mawon di dalikal kisah bil api kelawan nyepuro wal yusil lan gawe gampang. Fantola mongko budalan sapa Musa lan Khidir badha guru jima tak use metune Musa lan Khidir minat safina di saking perahu. Yamsiane hale lumaku sapa Musa lan Khidir. Hatta idalakia sigo nalikane ketemu sapa Musa lan Khidir gulaman ing cah cilik. Lam yablu kang urung temeka sapa gulam alfinsa ing umur balik. Ya laku ingkang dolanan sapa gulam ma'asibyani sertane pira-pira cah cilik. Ahsana ma'asibyani gulaman sing ahsana kang luwih bagus-bagus sibyan apane wajan wajahe. Barang-barang nemu Pak Perahu memperlakukan keanehan wong nglakoni barang-barang aneh praule dirusak. Nah ini ketemu cah cilik.
Barang ketemu cacilek dolanan fakota lagu mongko mateni sapa Khidir ku ing Gulam. Ayu Khadiru tegese Khidir. Di anda baharu gambaran to nyembelih sapa Khidir ing Gulam bisikinan kelan teso mutajian hale den lumahno. Awit tala auto nyoplok sapa Khidir rosau ing sirahe Gulam. Biadi kelan tangane Khidir. Audoroka to mupulna sapa Khidir rosau ing sirahe Gulam bil jidari ditabrak tembok. Akwalun utawi carane mateni ku ana pira-pira pendapat. Wa ta'ala nekana sapa Allah taala guna ing dalem kene dilfai lan fa'al atifati kang atapno mergo li annal qatla krana sakmene mateni ku akibal luki pas bar ketemu atau sak gurine pertemuan wa jabu ida bijabi ida iku qala aqtal tanafsan zakiyatan bi khairina aqtal tano to mateni sira nafsan ing awa-awaan zakiyatan ingkang bersih atau zakiyatan ingkang bersih Tohirotan tegese ingkang suci lam tablu kang orang temeka apa nafsu haddat taklifi ing batas umur mukallaf. Kowe kok mateni bocah cilik sing urung dosa, sing urung mukallaf, tapi kiraaten zakiyah, boten nafsan zakiyah tapi nafsan zakiyah. Bitasdidilya iklan tasdidiyah bila alifin iklan apa alif. Oleh mateni bigoi nafsin kelawan tanpa dosa. Manane lam takul tegese orang tau mateni apa ikilah nafsu gulam dadi nafsan ing awak-awak. Kowe mateni cacilek sing ora duwe dosa mateni wong. Lakot kita teman-teman teko sira sean ing perkara, nukron ingkang banget salah. Disukunil kaf iklan sukune kaf, wa dhammi halan dume kaf, lakot dicita sean nukro, lakot dicita sean nukuro. Mungkaron dikse barang kang den enggae. Kala dawuh sapa Nabi Khidir alam Abdullah. Ana ta ora ngucap ingsun nakamaring sira ing anak sak temne sira wulan tati ora koso sira mayat serta ingsun sobron apane kesabarane. Zada nambahi sapa Nabi Khidir laka ing dawuh laka. Terus ayat-ayat sebelumnya kan alam akul innaka, tapi teng mriki alam akul laka. Wonten tambahane laka. Alama ing atase perkara koblo kang sebelum iki dawuh. Li adamil udri krana ora anane udzur guna ing dalem. Walihada lan kono iki kola in sa'altu ka an ibadah. In sa'altu lamun njaluk ingsun ka ing sira utawa takok ingsun ka ing sira an saking perkara badah kang sawise iki. Ibadah di ilmaroti dikese sawise iki lan tempo fala tusahibni. Mongko aja geman ngancani sira ne ingsun. Manane latat trukni tegese aja ngembaro panjenengan ne ingsun atas diingkang anut ingsun ka ing panjenengan. Qad balagh ta teman-teman nyampe ana panjenengan min laduni sanging sisi ingsun bitasdid lan tasdid. Mil laduni wa taqdid lan tasdid mil laduni ngoten. Tapi niku wajah sing jarang. Mingke gale tegese sanging sisi ingsun udra ning udur. Fi mufaraqatika ing dalam misai panjenengan limaring ingsun. Pantala mongko budalan sapa musalan Khidir hatta ida ata sing nalikane teka sapa musalan Khidir ahla qaryatin ing siji penduduk. Ya te ahli Korea ku Antokia iku kampung Antokia. Istat ama kang kepengin sapa musalan Khidir ahlaha ing penduduke Korea. Tolaba tegese nyupre sapa musalan Khidir minggum sang ahli Korea atau ama ing panganan. Oleh nyupre bibia paten kelan atas nama tamu. Pak Abo mongko padha menolak sapa ahli Korea. Ayuda ibu huma ing yen to namokno sapa ahli Korea. Manggakno cara Jawa huma ing musalan Khidir. Wes mereka menolak kehadiran Musa lan Khidir. Pawa jasa mongko metuki sapa Musa lan Khidir dia ing dalem Korea, didaron ing benteng atau ing tembok. Irtifahu kang utahe dhuwure jidar mi'atu dira, niku 100 dira. Yuri dukang meh-meh apa jidar ayang pot do iku yen to rubuh apa jidar. Manane yakubu diseparek apa jidar ayas puto ing to rubuh apa jidar. Mergo limailanihi krana wis miringe jidar. Tembok itu wis mengguling, wis miring. Barang tembok wis miring yang perbatasan Pak Akoma moko dadani sapa Khidir ku ing tembok. Ail Khadir utusi Khidir biadi lantange Khidir. Kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa ini lau syi'ta la takhitta alaihi ajra. Lau syi'ta la takhatta alaihi ajra. Niku sami-sami sapa. Sebagian sapa macane la takhitta nak kira kita napa? La takhatta. Lau syi'ta lamun karep sira la takhitta diktine ngalap sira utawa la takhatta diktine ngalap sira wa pikir aten la takhatta alaihi ing atase iki komatil jidar ajron ing upah ju'lan tegese opah haitsu lam yudayibuna sekirane ora matuki sapa wong akeh utawa ora namokno sapa wong akeh ora manggano sapa wong akeh nang kita ma'a hajatina sepertane hajat kita
butuhe kita ila ami maring pangan. Kala dawuh sapa Nabi Khidir, lagu maring Musa in Khidir dikese dawuh sapa Khidir. Bareng Nabi Musa men protes terus dari Khidir hadza firaqu baini wa baini. Hadza utawi iki firaqu baini, iku perpisahan antarané ingsun. Waktu firaqi baini tegese waktu perpisahane ingsun wa baini kalan antarané sira. Fihi tetep ing dalam lafaz baini wa baina atau baini ka ido fatu baina utawa ido fa lafaz baina ila ghairi muta'addid. Maring sakliyane lafaz sing ora terbilang. Sawwaha ngolehno. Nggih, sawwaha kang ngolehno apa iki ingkang ngolehno ha iki Pak. Utawa sawwaha li takririhi bil atfi bil wawi. Sawwaha ngolehno sapa apa iki dawuh utawa Allah taala ha iki la idhofah mergo ditakriri karena terulangi ikilah. Idhofah bil atfi lan ka atapno bil wawi lan wawi. Sauna biuka bakal nyeritakno ingsun ka ing sira qabla sira sedurunge perpisahan ingsun maka maring sira. Kita lima kelawan amil perkara lam tastati kang ora mampu sira ali ing atase mapane sobron apane sabare. Mun kula terangno yen masalah kontroversial Nabi Khidir. Terus kula niki rumono tenan nggih kesane boten salah paham. Nak jenengan dadi kiai syariat niku apike nggih protes. Pokoke nek ora cocok nggih napa? Protes. Niku misale boten saged protes teng fisik tidak bisa diekspresikan secara fisik, ini juga protes secara hati. Mane ngaji niki diniati takarruf ila Allah taala. Wis kula yo ora kepengin sugih, ora kepengin populer, soalé kula ngaji niku kepengin takarruf dengan Allah. Jenengan yo kepengin takarruf dengan apa? Ono jenengan ngandel kula. Mati yo dhewe ngadepi hitabe pangeran ngene apa? Berapa? Kita pikir jenengan ikhlas ketemu kula nang swarga, mereka ketemu yen neraka. Utawa beda kelas, muga-muga ora ketemu mergo beda napa? Nah, niku ana cek. Kula niku ora ngarep dadi saleh teman-teman ketika ada di kanca kula wis bagus. Kok usah saleh teman-teman tapi mari awak nabi sungkan. Jadi ada nak saleh teman-teman kan keluargane ambek para nabi malah ra iso rokokan, ra iso bu. Wes penting swargane biasa iku sing pancet rokok-rokokan. Tak angen-angen iki masuk akal lho. Jadi gue keliru, nah ambisi ini swarga kelas A, aku malah nopo. Oleh sokalong gitu nopo. Swarga menjadi anaknya sementing buat nopo. Kangen rokok, lah kangen kasih nabi kadang-kadang sowan. Tapi doa awal mari nopo. Cuma. Ini kalau terang nopo. Niki rumah tenang. Nabi Khidir itu tidak bisa diikuti dan dia memang salah secara pandangan syariat. Mulane umpama kula niku diterbirkan ditawani pangeran hak kowe sowan Nabi Khidir apa sowan Nabi Musa. Saya tetap milih ngidolakno Nabi Khidir Musa. Iki perusahaan. Nabi Khidir ora kacau iki. Numpak kapale wis gratis. Sekarang untuk tengah segoro raune dirusak. Kalau tak cilik sepeda motor spione napa? Dirusak, dicoploki, dipecah. Karena Nabi Musa protes, arep piye terus dikai gratisan malah spione mbok rusak. Ya, orang belum jawab deh. Sesuai perjanjian Anda tidak boleh tanya. Menurut saya sesuai perjanjian Anda tidak boleh. Nabi Musa itu jengkel. Dikira dekne iku roh guru sing aneh. Jebule luwih aneh meneh ketika ana cah cilik dolanan tuwekek mati, malah parah lho. Mau ngrusak perahu wis aneh, saiki malah luwih parah. Protesnya Nabi Musa, mau wis parah, saiki parah meneh malah luwih apa? Arep piye? Nabi itu menjawab tok. Perjanjiannya agak boleh tanya. Pada melaku-melaku malih terus Musa berdiri di lesu. Ini menunjukkan anak Nabi di Basaria. Bareng lesu teng satu kampung teng Antioquia itu. Caranya jambel-jambel tawa-tawa supaya masyarakat itu memperlakukan dua beliau sebagai tamu. Terus ditawani mobil pemangan. Dibarno ke penduduk kono malah mejusir uga dianggap wong aneh. Wong napa? Orang mriki uga dianggap teroris, uga dianggap medan, uga dianggap wong napa? Aneh. Karena dia orang asing, dua beliau orang asing. Bareng dua beliau mau keluar dari kampung, wonten tembok pagar itu, pagar tembok. Dhuwure wau pinten? 1 stiro. 1 stiro sampai 50 meter, sekitar 50 meter. Iku bareng berubah doyong ngoten. Nek Nabi Khidir macam rada jaduk ngene Nabi. Ya keramat ngoten terus. Didorong sakit utang malih. Sakit kenceng malih, sakit normal kembali.
Tapi ngetakna Nabi Musa yang manusa. Jadi Nabi Musa. Penduduk kene medhit-medhit nono tembok rusak mbok dandani. Kudu yo apa? Maksudnya wong medhit iku kudu dimedhiti. Maksudnya wong medhit kudu dimedhiti. Dadi ojo gratis, ojo nopo? Ojo gratis. Ini latakot ta'alihi ajro. Dikon jalo apa? Nak mulang wong ikhlas ya ikhlas lah. Nak mulang medhit ya kudu nopo? Medhit. Nek cara teori Nabi sinten? Nak medhit ya ketemu medhit, nak lomo ketemu nopo? Nabi Khidir terus bilang hada firoku beni saat ini wis perpisahan antaranya aku beku. Nah sesuai perjanjian juga nak wis ora kuat dijelaskan. Akhirnya Nabi Khidir sitok-sitok jelaskan. Satu masalah perahu. Perahu itu wong yatim-yatim sing mempekerjakan perahu. Jadi walhasil teng mriku wonten satu penduduk sing kerjane nyewakno perahu. Mergo teng mriku antar pulau, antar napa? Pulau. Itu ada satu komunitas orang miskin yang menyewakan perahu. Lah antar pulau itu wonten bajingan-bajingan sing senengane garong perahu-perahu sing layak pakai. Layak napa? Pakai. Lah rutene praune Nabi Khidir pengen liwati calon bajingan-bajingan wau nak gak dirusak di garong. Tapi nak ketok sepeda motor ana spione rusak ora tertarik. Lah mulane karena pengen liwati garong-garong begal-begal terus dirusak sik perahu. Ya tenan dada mergo sing digarong kok sing apik. Kamane misalnya ana mobil kijang 5 di digarong sing apik lah sing kacane pecah, spione pecah kan gak tertarik terus bajingane. Ya, nanti saya masuk akal ya sing ngono. Yo macam ngono tenan nanti penjelasannya Nabi Khidir mungkin kalau wacana ayat. Lah soal caci lemong. Iki sing ra kena tiru. Tadi itu tak delok ning arah itu ben nak gede berdudak mati kafir. Sujunge rong kafir. Nah semua kalah tak kafir kan kafir tenan. Nah jadi bajingan. Mumpung rong kafir, iki rong kalah tak pateni ben gak rusak dur. Lha ora kena ditiru. Ngono anak am coba tak iki. Perkara ate koyo ben potensinya kan koyo bapake to gitu. Artinya enggak jelas ya. Napa? Timbang ra jelas. Padahal dia itu harus mengenai pulau tetap protes Nabi ini. Kalau pulau ketemu tak gila tetap protes. Terus nomor 3 tadi konco-konco yang soleh, yang kiai tapi marah di pelajaran kono. Jadi marah teman-teman itu justru, rugen itu justru apa? Soal tembok, dan ini soal tembok benteng, no? Benteng. Nabi Musa kan keberatan, uang medit wajib dimet. Kon jaluk apa? Lho iku ngene, aku dadani tembok iku ora krana nulung penduduk desa iku gak. Petembok iku ana simpanan emas batangan, wae wong saleh. Wa amal jidaru fakana lil ulama ini yasine. Wa kana fil madinati kanzul lahumma wa kana abuhuma salih. Jadi kamane kados kula misale tiyang saleh kan kuwatir anak kula ora kelar mondok, ora kelar ngaji. Tak simpenno mas batangan. Iki nunjukno nek wong saleh oleh nabung. Malah nak melarat teman-teman ora pati oleh. Mergo nanti generasi ini terus. Ayo nek terdiri melarat ya oleh kan wong terdiri. Iku nyimpen mas batangan. Calon gue pembiayaan anak ini. Selama ini kan kiai-kiai sing toriko itu di salah paham memang sana itu kabeh tawakal terus dadi ilmu. Akhirnya anak itu kemangsang, kenapa? Anak itu mulane ngaji gitu kan. Lamat batangan disimpen teng tembok. Iku nak nganti temboke nganti rubuh, iku terus tertibak, terkuat, terus digo mayoran wong-wong iku mesti terus di penduduk itu tidak penduduk orang soleh, mesti dicolong tiga. Mulane dengan ditoto berarti aman. Berarti napa? Aman. Jadi aku nyelametno tabungane wong soleh. Wa kana abuma salih. Iki nunjukno anak Nabi Khidir guru Nabi wong soleh. Wong soleh wis kabudut wae anake jadi umat Nabi Khidir. Jadi dari ulama-ulama nabung ora kudu umat, ora kudu duwe. Soale kira-kira anakmu gak melarat teman-teman. Soale mondok ora nganti kalau dalam terus akhirnya ora tau ngaji mensit mah mulai bentole gak karu. Pemenang kalau wong liya tambah pintu. Pokoke melarat teman-teman dosa lah iki. Mulai kiai sing. Kulo ge melarat tapi gak parah. Nah, kalau kita nabung ke kitab mengenai sana gede duit, kalau kitab cilik-cilik juga, kita bayangkan kalau setiap saat mati paling ke anakku di warisan kita. Sebenarnya lumayan mengirit ke 1 bulan. Rata-rata 1 bulan di pulau tugas kitab. Ya, bayang jelas itu sanduri belanjanya sampean ke anak bucim tak cukup.
Ya pikiran kula sederhana, ini peringatan di kaki jenengan. Dan ini saya bersaksi di depan Tuhan. Kula kemarin ngajar di Mahatali ya, satu program bagi budak-budak yang pinter. Selama ini khilaf kita, niru ono tenang. Kula tanggung jawab dengar pengiran. Khilaf kita ini kalau ada kewajiban fardu kifayah. Karena tarifnya fardu kifayah kan gini, kalau sudah ada yang melakukan, maka dosanya gugur bagi yang lain. Misalnya saat desa kudu ngapal Quran. Nah, itu ana sing ngapal Quran sing liyane ra sido desa. Saat desa kudu wong alim. Nah, itu ana wong alim siji loro liyane ra wajib. Tapi nek saat desa ora ana wong alim blas iku dosa. Mana gue nek kita mesti wong alim to. Di kelas-kelasan maksudnya tak kowe-kowe cukup lah. Mboten ning pancen tenan. Karena berdugi kifayah itu misalnya kata nyolati jenazah, nek ana sing nyolati liyane ora wajib. Ini ruang. Nah, cuma masalahnya kan gini, kalau sering cerita tentang santri-santri. Uang sing sugih yo ribet ngurusi dunia nih. Misalnya sing di bis 10 ngurusi bis, sing di toko akeh ngurusi toko. Sing melarat yang ngurusi melarate, bedino buruh yang ngurusi nopo melarat. Mungkin sing PNS pegawai bank ya men sepatunan, celananan, gajinan, bedinonan. Berarti nak ana fardhu kifayah kudu ana wong alim. Wong alim ya kowe iku mergo tanggam liyane ya kemungkinane telu iku. Sing melarat iku mbek melarate. Sing sugih iku mbek sugahe, sing pegawai negeri iku macak. Kan? Mulane kula nganti sakniki sinau terus alasan kula. Sebagian ku wajib ngalim ya aku iku ora wong liya. Mergo delok tanggaku ya kelakuane ngono iku. Padha santri-santri kudu sadar, nek kowe alasan kulo ora wajib ngalim Gus, pokoke ground sing alim cukup. Lah liyane ku sapa? Iku mau liyane ku sing larat iku larate, sing juga iku. Juga sing PNS men maca-maca kepengin sertifikasi macam-macam, wis ngarep kepengin ngalim. Wong kula nu ditonggo PNS yo bedino sertifikasi sih. Wah ana bedino cepet kitab ora bos. Ya tak wale. Tapi padha nyekli stok mak ora bosen. Padha aneh ya, kok padha aneh ada napa? Cara aku sampean yo aneh, wong tiap saat ku mati kok mengurusi dunya wae, cara aku yo aneh. Wong tiap saat wong yo apa? Dan cara kula jiran yo aneh. Urip ku kan ono masa depan, nek jenengan masa depan ora jelas. Cangkem ora jelas kuwi ngene ngono. Masa depan yo akhirat iku ngomong. Cara dene masa depan kan dunya, cara kula masa depan iku. Wah, yo terus ngono aku kok akhirat. Masa depan yo akhirat iku ngene. Nah, kowe pancen kepen masa depan prospek yo akhirat temurus. Masa depan nek trimo urip ning donya nganti mati. Nah, saiki umur 50 berarti masa depan karek 10 tahun. Nah, umur suwi. Nah, masa depanku selawase lawan. Nah, tak persiapno tenan. Masa depanku akhirat iku. Jadi sama nak ngaji kula percaya masa depan kita mau. Bon, ini kalau cerita visi zaman kan. Jadi kalau sampai tidak bisa berkhilaf fardu kifayah. Fardu kifayah ya kita itu karena orang lain lebih tidak bisa diharap. Bukan karena kita suudon, memang kita tahu kelakuan hariannya tahu. Semua orang itu budak dan biang. Ya memang termasuk orang baik karena kerja. Tapi kan nggak bisa diandalkan misalnya belajar Ihya atau Bukhari Muslim kan orang itu. Oh belum sholat di Robi. Dan sehingga kealiman ini wajib. Jadi haji ya wajib fardu kifayah. Karena saya haji juga hafal Quran ya wajib fardu kifayah. Ono wong alim ya nopo. Fardu kifayah. Nah, Allah mubalek karena ono hadis ini. Tapi menawa ya rodok nopo. Fardu kifayah iki boten hadis boten. Nek tak ora kula ya hafal Quran ngalim. Sopo wis sudah. Salat aja niku fardu. Mana kalau nanti nyolati jenazah tengah kampung pulau ni, ya kita harus ngimami, ya kedua ngimami. Kalau kan tekong guri, baca ucal. Jadi kalau biasanya kita pak awal kalau guri itu, mau dengan sholat tiga seperti sholat. Lalu kesannya mati mau seperti kifayah kalau nyolati wes cukup, maka kakian malah bingung malah kata. Ya kalau sudah ada yang melakukan itu yang lainnya tidak apa. Jadi kalau terang nama lain. Lah termasuk fardu kifayah ku nahi mungkar. Nek ra iso nahi mungkar itu ingkar bil qalbi. Itu ono tenan. Makanya man ra'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi. Jadi kalau kamu punya otoritas iso ngubarno misalnya dengan maksiat, ya pakai SK, pakai otoritas biyadihi. Fa illam yastati fa bilisani. Nah ora ya kandhani.
Fa'ilam ya tadi, hati kolbi. Kalau tidak bisa ya ingkar. Dan sebab itu yang dilakukan Nabi Musa itu sudah benar. Karena Nabi Khidir dagang melenceng, ya kudu kecangkeman. Karpen itu ya, wong bocah aduh buta apa. Jadi umpama Nabi Musa kok gak protes, malah keliru deh dia kudune. Ini peringatan. Jadi secara syariat itu kastanya tetap tinggi protesnya Nabi Musa ketimbang ilmunya Nabi ini. Sama jangan ngira kalau Nabi Khidir menang terus dia lebih benar, enggak. Tetap benar Nabi Khidir. Contohnya begini. Saiki ning donya maksiat akeh. Kita iman maksiat yo kersane Allah. Donya keadaan ngene iki yo kersane. Kowe ra iso ketemu wong zina mateni wong sesuai rencana Tuhan. Kudu engkar, nek kowe wancen waras tenan yo kudu ora iso kowe terus kata ana wong zina mateni wong macam yo bar. Jadi kabeh kersane ora iso. Sing bener ya sing engkar. Misale kowe engkar langsung ngandani gak wani, atimu engkar. Iku ada liga atakul iman. Engkar paling minimal itu lemah-lemahin apa? Iman. Tapi ilmu tertinggi adalah ngengkari barang mungkar. Paham ya? Jadi gak iso tentang cerita fikih senajan Nabi Musa keyak-keyak, tetap syariatnya Nabi Musa lebih baik ketimbang syariatnya Nabi Sinten. Ini jarang yang berani menjelaskan ini. Rata-rata kiai malah idolana Nabi Sinten. Itu kesalahannya Nabi Musa kalau kiai raro ngaji, itu ditoprak keliru. Nah, paham ya? Tetap benar Nabi Sinten. Nabi Musa, Nabi Papan Atas, Ungkarwan Ulul Azmi. Umpama Nabi Khidir lebih hebat, tak yang Ulul Azmi, udah Nabi Musa, tapi Nabi Sinten. Itu orang kamu. Bukan ada nama. Dan ada Nabi Khidir benar, tak cilik tak donya, diludesi kafe. Mengkafe, potensi kafe. Paham ya? Jadi kira usah muji-muji Nabi Khidir teman-teman. Masa kalau berngaji dia mau Nabi Khidir, Allah, bukan masalah. Kalau tetap bela Nabi Khidir. Karena saya ini ulama, saya ini punya tugas mengingkari barang mungkar. Dan jelas syariat kita persis syariatnya Nabi Musa. Manur amin kemungkaran, paling gue itu, ya, Pak Ilham yang tadi, Pak Ilham yang tadi, terus warga juga tak boleh. Nah, terus kemudian kalau ada yang tanya gini, ini orang benar. Gus, misalnya uang dino, uang mateni, uang korupsi, uang maling, itu dikandani gak mendung. Didongakno ning ati ya ora mendho kan gak ono gunane Gus. Kowe goblok nek muni ora ono gunane. Sesuatu yang bisa diingkari kalau diingkari minimal hukumnya haram tetap jalan. Misalnya begini ya. Zina mulai Nabi Adam nganti kiamat ya ono. Tapi ketika orang nakal disebut lonte BTS minimal tidak jadi wanita terhormat. Jadi minimal ada lorah-lorah ya ora pati jadi. Cara pengurus takmir ya ora pati pan. Tapi nak sak donya itu kok gak ana sing ingkar, gak ana bedane dunyae mbek wong zina, karena wis ora ana sing ingkar, gak ana sing komen. Jadi tetap pentingnya komentar utawi ingkar itu hukum bagian ala hukmi. Hukum tetap sesuai pada posisi masing-masing. Tapi nak ora ana sing ingkar, engko barang hak mbek batil campur aduk, lama-lama tidak diketah. Tapi kalau ada yang secara bahasa masih ingkar, ini disebut wanita baik-baik, ini disebut lonte. Kan tingkat kehormatannya ya beda, tingkat status sosialnya juga. Meskipun komentar ini ora iso dadekno sing lonte dadi to. Tapi hukum kan tetap. Padha umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir, dikira Nabi Khidir membunuh itu sah dan didukung oleh Nabi Musa karena Nabi Musa tidak kalau tak protes Nabi Musa menang melakukan itu. Paham ya? Ayo saya ini tinggi ini dalam Nabi Khidir kudu tobat lewat penjelasan saya ini kudu napa? Umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir berarti dia tidak mengingkari pembunuhan tanpa berarti dua nabi ini berkongsi terhadap pembunuh. Tapi nek ora ngingkar kan asir ana dialek, ana napa? Mergo dari Nabi Khidir mustahil ning Arab dene to ben kabeh dari apatene cilik ben ra tidur. Nabi Musa terprotes. Kesimpulannya kan, iya Nabi itu iso nginceng aras, bagi sirang nginceng aras, dia usah melo mata ini kan, mergo aras caketan. Nabi itu wani mata ini mergo aras caketan, itu era mau dipokok. Orang aras caketan itu satu,
Sadunya. Jadi kalau terakan nang lagi diroy mau ikut tok. Liane ora ora. Ini penting kalau aturakan, jadi jangan sampai kita itu orang yang ngingkari barang gratis. Dia buatan ngingkari barang apa? Ini geleng-geleng tenang. Mulanya tentang riwayat Imam Ahmad bin Hanbal itu, Inna Allaha Ta'ala layan jiru barokatal arti, hatta layu kola lidzolim antas zolim. Allah ora bakal nyambut barokah bumi, nganti wong zolim ora diomongno napa. Ketika mana orang koruptor, bedino bangun masjid, bangun madrasah, sesuai darah uang ini orang baik, karena penyumbang masjid dan madrasah itu entek baru kayak bumi apa. Bagaimana mungkin ubarani penyumbang uang korupsi itu tidak miliknya dia? Kalau dikembalikan ke masjid ya uangnya masjid jadi masjid. Orang kok uangnya dia jadi miliknya. Kamu itu salah. Ketika harta itu tidak miliknya dia tidak bisa dikatakan penyumbang, wong tidak. Karena orang maling nggak enak, anggere ning tangane dhekne bae era misalnya wong maling mata, batangan dibang masjid dari penyumbang, tidak bisa. Yang tidak dimiliki, makanya itu benar cara hukum fikih. Yang boleh sedekah itu yang punya milkut tam, memang miliknya dia secara penuh, baru disahkan dia sedekah. Kalau tidak miliknya penuh, tidak sah. Nah, uang korupsi itu miliknya dia apa enggak? Enggak kan? Berarti dia sedekah ya tidak sah. Ya, tapi nak kalau ngalih sing ngomong ngeten yo, wong soleh-soleh sakit ora kelar nyumbang masjid. Karena masih nyumbang masjid dulu ini disambut-sambut ini baik membana masjid dan bana obetan bin dan nak wali hadis man bana bodoni ya bana obetan binar. Di bawah nopo. Oh dia ada pernah punya. Bonus ini penting kalau terangkan. Jadi umpama kita ora ingkar kaya Nabi Musa, malah hukum jadi kacau kacau. Jadi api Nabi Musa kita pro. Paham ini penting kalau aturakan. Buat itu yang masalah hukum fikih. Terus yang menyangkut gizinya tadi. Kalau terusakan ini. Masalah kontroversial dan susah ditebak itu semua ada bulan. Jadi semua nabi itu mengalami masa-masa dia kontroversial. Tapi hikmahnya besar. Misalnya ada contoh yang masyhur. Kanjeng Nabi itu teng Mekah 13 tahun. Gitu. Eleng-eleng 13 tahun. Beliau di Mekah disakiti, diusir dan beberapa kali mengalami percobaan pembunuhan. Baca itu dipindah kalian sahabat Ansor. Diminta ke Yatsrib yang kemudian menjadi nama mati. Setelah di Medina 9 tahun, namun biru tahun yang kita 9 tahun, Nabi pun kemari Palor Sinawi. Hasil wala-wala cerita tahun ke-9 itu Nabi umroh, haji. Haji sukses, karena tahun 8-7 itu sukses, jadi suruh Hudaybiyah, tahun 9 sukses. Setelah tahun 9 itu sukses, Nabi di Mekah itu kelihatan asik, karena beliau memang asli Nabi. Ini rumah. Dan semua aset-aset Nabi sing cara saiki salam tempel wong Ansor, bagian dari orator, dikekno anak familine sing Islam anyaran. Islam napa? Jadi misanan-misanan Nabi itu ada yang dikasih 1 contoh, dikasih macam-macam, dikasih banyak sekali. Ya Nabi asik saja saudara kalau ngasih kerabat-kerabatnya beliau yang di Mekah. Lama-lama sahabat Ansor ini enggak. Kemana nak perang aja aku, nak panen ini kerabat kami. Jadi nak bahaya begitu, tapi nak asik ambil nopo. Tapi sahabat Ansor itu ramuni Nabi muni Amar Rojul, jenenge wong sampai keluarganya ya luwih nikah dibanding begitu. Tapi Nabi paham arahnya itu ya Nabi. Soal hasil ini contoh bahwa sisi kontroversialnya Nabi itu ya ada, tapi nanti terus dijelaskan. Setelah itu orang Ansor dikumpulkan semua kata Nabi, kumpulkan semua sahabat Ansor, yang muhajirin jangan. Itu dikawal begini kubah, satu kubah tengkemah. Kalau ada orang muhajirin mau ikut di stop, jangan, ini khusus orang nomor. Terus Nabi pidato itu harus sekali. Kata Nabi, ya masyarul Ansor, apa betul kalian mengatakan demikian? Terus kata orang Ansor yang sepuh-sepuh, Amadu ahlamina apalah. Kalau kita-kita yang sudah tua, yang senior tidak, tapi nak sing nom-nom dia bagi Nabi. Kita yang senior tidak, tapi yang nom-nom.
Terus Nabi itu lucunya gini, bilang gini Nabi. Kamu cara menghujat saya, kamu cara mendiskreditkan saya masih kurang. Nah, gue kepengen mojok, aku tak warai. Beliau kamu bilang begini. Dulu kamu Nabi Matrujan, orang yang ditolak di Mekah. Terus kita yang melindungi. Dulu jenengan mau dibunuh, kita yang melindungi. Dulu jenengan diusir, kita yang nampung. Pokoknya Nabi marahi. Dan itu benar kata Nabi. Andai kan kamu mengumpat-ngumpat gitu, itu ya apa? Nabi ini jauh ini yang paling mengenang. Kamu tahu, yang saya kasihkan orang-orang itu apa? Kertasnya, wedus. Ya wedus, omongnya unta, ya unta. Sapi, semuanya unta, wedus. Ama tardona ajar ji'anna subisyati wal fa'ir wa tarji'una amtum birosu. Wong-wong tak ada wedus terus mulai. Tak ada unta terus mulai. Kue pun untuk aku. Kue milih untuk aku untuk wedus. Kue sama langsung paling tenang. Dia milih untuk jenengan dibantu apa? Nah itu wong-wong Mekah itu ternyata Islam mu'alaf. Jika wedus terus mulai. Jika ibu unta mulai. Sementara sahabat Ansor untuk Rasul lagi sadar. Ternyata Rasulullah itu menghadiahkan dirinya untuk orang nopo. Sementara wong Mekah untuk nopo. Ada saya kira wong kok haji wong Mekah untuk juga itu turunannya wong Mekah yang dijadikan nopo. Ada wong Mekah soleh teman-teman itu rapati itu sebagian turunannya wong yang untuk nopo. Medina untuk nopo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu masyhur hadis ama tardona ayyar ji annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi rasul. Mane kula di pengalaman kula anak kiai di pengalaman cancan dalem anak kiai kadang juga perkarane kiai nek tamu PNS utawa wong Islam anyar iki barang enak-enak sing mata dalem mondok puluhan tahun namen untuk koretan kok bareng napa kan ora pati untuk mangan ya. Kan jandal yo ngrewe Islam anyaran bisa mungkin Islam mulai cilik ora nopo. Ya bebas ini. Nah, wong-wong iku Islam anyaran arah bisa murah seneng ya. Lah wong-wong untuk pakanan kuwi untuk aku, bedino tak ulang iki. Tapi dari santri nakal-nakal. Tapi urutane kuwi mangan bang ngaji bedino. Wong urutane kuwi mangane nak ngaji wis nopo. Bedino. Lah iki ini yo padha dhewe. Sajane kiai ini apa niru nanti, sajane. Tapi urusannya saya itu kepinginnya tau, mangan ngaji wes nopo. Tapi itu ada filosofi, ada apa? Jadi dulu wong Mekah tadi kita dunia nasul Ka'bah, ngamu Hajar Aswadnya di bisnis no. Wong Ka'bah wong akeh, wong sing mati wong nopo. Mane kalau ada kita melatih tiang-tiang. Dengan wong alim ora seneng urip ning Mekah. Padahal salat ning Mekah dari kanjeng Nabi ka albi salatin sing jadi salat ning Masjid Haram fadilahe padha karo 1000 salat ning liyane masjid. Kula kena ate diprotes kiai ngoten. Alasane jenengan opo kok biasa ya. Maksudnya di biasa mawon ning Mekah. Yo ora biasa ana salat di Masjid Mekah. Aneh-aneh. Boten alasane no. Ya alasane gampang. Sing ngendikan iku uripe ra ning Mekah. Sing ngendikan nak salat nang Masjid Haram padha karo 1000 salat akan dinabi nggih Gusti Nabi. Lah iya sing ngendikane ora urip nang Mekah, uripe nang Madinah. Kok kowe sing ora ngendikan melok nafsiri ngono. Nggih, sing ngendikane ora manggon Mekah lha. Aku wong alim ora tak warai ya. Aku ora. Wong sing ngendikan wae ora manggon Mekah, oleh menafsiri kok gegere koyo-koyo apa durung ning apa. Lho kan Nabi ngendikan iku tapi bariku balik teng Madinah. Paham ya? Jadi fadilah Masjid Haram ya mau tapi rasa mau diluar no. Lalu kulon gak ada itu. Ini mungkin dia senang itikaf Masjid Haram peringatan. Memang afdol ya dibanding masjid memiliki ya afdol memang. Tapi dibanding utangan gak ada memiliki. Kulon itu ide eleng jadi tentang kitab Hayat Sahabat. Sahabat itu banyak yang hidup di Kufah, banyak yang di Armenia. Yang sekarang jadi Bukhara sama di daerah Uni Soviet. Jadi dulu zaman sahabat sudah banyak yang pengawasan Uni Soviet. Tentang Turki, termasuk Uwais Al-Qarni dan Turki. Dan Turki pun perbatasan kalian Eropa. Terus wonten sing temansan untuk Maghribi di Maroko Maroko negara Arab apa? Maroko. Jadi wong Jawa di sini kalau wong Maghribi jenis Maroko. Maroko sing itu tukaran besi bela-bela
Parang kritis ini. Dari lomba mancing, lomba apa? Wong iman harus ditotokno mbek napa? Mancing. Kalau minate jarang gitu, tapi orang perkara kasus mboten niku ben kok semak rugi piye oleh lomba niku piye. Niku disurati dari Sayyidina Umar ini peringatan tenan. Niki ilmu, ini dawuh Sayyidina Umar. Ketika Mekah sudah dikuasai Rasulullah zaman Fatih Mekah kan kanjeng Nabi kundur teng Madinah. Ben sampean bangga dadi wong Yogyakarta, dadi wong Rembang, dadi wong Timon bangga. Terus ketika Abu Bakar Islam tambah baik, Umar tambah klimaksnya baik. Sahabat-sahabat itu disurati sama Sayyidina Umar. Kamu sekarang hidup di Armenia, di Kufa. Pokoknya di negara-negara bagian yang ditaklukkan Umar disurati. Sekarang itu Mekah sudah aman dalam kendali. Apa kamu tidak kangen tawaf di Ka'bah? Kamu kan orang Mekah asli. Jadi kasus Abdul bin Mas'ud, Sayyidina Umar, Abu Bakar, ada yang Mekah apa? Ini disunati. Apa kamu tidak kangen tawaf di Masjid Haram, iso sa'i, iso ibadah di Masjid Haram? Kok malah melancong tuh di Eropa. Lucu jawabannya para sahabat. Ini yang jawab sahabat bukan pulau. Sahabat soleh yang atas di guna awal. Jawabnya ya Amirul Mukminin. Layak fa'alena dari kita ini tahu betul ganjarannya itu waktu kayak apa, ganjarannya sholat di Masjid Haram itu kayak apa, kita tahu betul. Tapi kita ini lebih tahu tentang sunnahnya Nabi, sunnahnya Nabi itu mulang. Kita yang paling banter aku yang Makkah ini ibadah itu. Tapi nak aku yang Armenia, yang Azerbaijan, yang Kufa ibadahku nasrul Islam. Dan nyebarno Islamku gabul ambiyah. Ciri khas Nabi nyebarno Islam, nyebarno mulang. Orang-orang ciri khas Nabi itu tua. Paham ya? Betul kok pepe kulo jenengan ra kaji terus boten perkara niki perkara. Lha mergo kulo mesti ngomong lho nggih, kulo kan yo ora potongan ra kelar kaji. Kulo nggih nate tua. Kulo nggih nate umroh tua teng Multazam nggih kulo tuh kok namung ngoten. Teng Multazam namung Gusti pokoke kulo kepengin marisi Nabi jenengan niku mulang. Cuma Nabi ini nate tuan, ini pun kesampean kalau mau nate tuan, tapi mau nate tok orang sering. Wong roh kabeh kan Nabi kaji piro. Bisa. Yo wong mau kaji bangga bolak-balik, wong sing ngendikan kaji wae kajine mau bisa. Ana-ana. Tak ono jarang juga kan Nabi kajine. Iki wong kaji bolak-balik bangga niru sapa sing kaji Nabi kajine. Uang ngomongnya itu butuh nyali loh, tapi kalau tetap tenang ngomong gitu. Betul nggak tadi penting kolaborasi. Nak sampean menjadi umat Nabi gitu kan? Tadi sampean ngaji sunnah Nabi, saudara kok gak sunnah. Kepengen kaji orang sampean tempat ke sunnah Nabi. Jadi itu sampai pepek gue kelar kaji kelar tua, seakan-akan sunnah Nabi itu tua. Sunnah Nabi mobil banyu. Kalau senang cobaan dari sunnah Nabi. Abu Jahal juga Abdullah bin Abi. Karena ini kalau dialek sahabat itu. Salman Al-Farisi magen teng daerah Kufa. Abdul bin Mas'ud yang ahli Quran di teng Kufa. Padahal Kufarian Babylon daerah kacau, daerah Abangan riyen. Babylon daerah apa? Abangan. Iku saniki dadi Irak niku riyen napa Babylon. Itu banyak sahabat sing bangga oleh teng Makkah. Dan ini menyurati sahabat yang teng Kufa. Isinya suratnya. Ya akhi, sekarang Mekah itu sudah aman. Buat sampean kembali ke Mekah. Karena Mekah itu al-ardul muqaddasah dari bumi suci. Disurati mana ke sahabat yang dakwah mau menyebarkan Islam yang Cina yang di suratnya lucu. Ilamu annal ardul lam tuqaddisah. Dan itu buruk bumi ra iso nyucekno wong. Abu Jahal yang Mekah, Lahab yang Mekah. Samane ora iso pepet bumine suci terus nyucekno wong. Lah nek ono wong Mekah ra ono sing kafir. Wong Abu Jahal wong Mekah belah. Sing iso nyucekno ati ku akidah blok. Akhirnya ya semenjak itu sahabat biasa hidup di Mekah. Ada yang di Kufa, ada yang di Armenia, ada yang di Azerbaijan. Mergo ngoso wis anut sunah Nabi lewat mulang, lewat napa? Ana grono wong alim iku rata-rata biasa mawon semangate haji umroh. Agar semangat teman-teman dirapati nopo. Tapi gue rasa melok-melok begini hukum. Tapi ini harus saya jelaskan. Dan kiai-kiai di tafsir kelar haji tetap semangat. Itu ya dalam dinja sunnah
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting kolaborasi. Nah, buat ternyata rusak. Mungkin sama pikir. Umpama sahabat dulu itu tersentralisasi di Mekah, tidak tertarik menyebarkan Islam ke Azerbaijan atau Maghribi. Tak pikir Islam tidak secepat ini. Memiliki Mekah penerbangan 10 jam. Pinter 10. Gara-gara sahabat nonton sing ke Cina, terus ono sing tersesat sing Selat Malaka, akhirnya temangsang nunggu di Aceh. Ono sing temangsang tok Kamboja, terus Gadunan Cempo, terus Rawati, India, terus akhirnya silang-silang ana akeh sing kabeh birunge ilang perkarane silang-silang ibu-ibu mesti Cempo. Wah, ta tiang-tiang alim kuwi kuwata sing saking ibu sekolah cara bahasa Habib akwal-akwal. Ibuke Syarifah mergo silang-silang wae. Jadi menurut sejarah di kasus tulisannya Ibnu Battuta itu, Islam masuk Indonesia itu mulai periode sahabat. Jadi itu ketika banyak perang Ali dan Muawiyah, banyak sahabat yang mau ke Cina. Ini wonten sing tersesat teng Selat Malaka, terus akhirnya jatuh teng Kamboja. Teng Kamboja terus walhasil orang sing teng Aceh. Makanya saya Yusuf Garros ini rata-rata sejarah darahnya murid itu Sayyidina Ali. Terus murid Sayyidina Ali pertama yang masuk ke Indonesia. Terus Wali Songo. Wali Songo nembik tahun 1500 nomor 1400 akhir. Pokoknya abad dimulai kita dapat ini. Mulane sejarah Sunan Ampel niku rampun teng Jawa mun kata Islam. Sampeyan keliru nak darani Islam ning Jawa sing Wali Songo. Sunan Ampel dhe bapak jenenge Ibrahim Asmorokondi, Ibrahim Samarkandi itu yang Tuban. Niku tak desa kalian ditani bapak kula. Berarti kan sebagai Sunan Ampel mau nonton Islam teng Tuban liwat ape sinten? Sunan Ampel gitu Ibrahim Asmorokondi. Ya mbake Sunan Ampel di Pondok Tengah Aceh. Riyen darani teng Pasai teng Budi. Yang pun tiang alim itu mergorian zaman Sayyidina Ali. Ini pun wonten murid Sayyidina Ali sing urip teng Putian Aceh, Sumatera Barat. Paham ya, itu sama kita. Dan itu semuanya merasa ikut sunah Nabi, mergo nyebarno. Ini dia kata kiai radhi dulu. Ana wong di tonggo ra kiai kelar kaji ngaku kiai ora kelar. Nah, kiai ra kelar kaji ku wajar, sing ra wajar ana kiai ra mulang, itu lagi ra wajar. Eleng-eleng nek ana kiai ra kaji niku wajar. Sing ora wajar ana kiai gak sifat dasar Rasul namung mulang. Ya sifat dasar Rasul napa? Lanjut itu sifat Rasul lah sidik amanat tablek nyampe no ilmu. Nyampe no ilmu mulang napa mulang? Sidik amanat tablek nyampe no. Ora ono sifat asli Rasul sidik amanah kaji doa mboten. Ini penting kula aturaken. Jadi kaji tetap perlu nggih kula mboten mungkiri, kaji tetap perlu. Tapi ojo dewa-dewa no sak ndure wajibmu. Paham ya? Ojo dewa-dewa no sak ndure wajibmu. Karena ngomong sing dalil, tapi kaji ku dalile perlu ngene-ngene Gus sekolah Rasulullah ngene-ngene. Lah masih yo tolabul ilmi fardhatun ayo sekolah Rasulullah lan dul berdoa ayo malah. Nang golek ilmu perlu yo dawuh dinten. Ana sing dalil al-hasil mabrur la salamu jazaa milajana ku dalil BRI. Sing ono spanduk kaji mabrur oleh ora ono walase kecuali ya saiki sing marat-marat gawe spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah ya takolal jannah padha ae ngono ya aneh-aneh. Lah saingan spanduk ya partai-partai miskin ge spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah. Perlu ditambahi dalam kurung gak kaji lah. Boten memang dibutuhkan ulama yang punya nyali ben lurus agama ben apa sing kelar kaji nggih monggo silakan pakai dalil al-fasil mabrur dari dalam jajan ulang. Tapi kamu jangan pernah mengira yang tidak kaji terus gak ada halal. Jadi gak apa-apa mam tuh isi ganti gubernur nak musim haji tuh isi mangkola la ilaha illallah ya halal. Jangan podo wae ra kaji lah. Yang buatan ben imbang. Dan tujuannya ulama rahmatan lil alamin, di alamin sing kelar kaji, sing buatan kelar. Ini penting kula aturaken gitu terus. Kula yakin haji dia wajib dia. Tapi dari awal manis tato ilaihi. Tapi nak masalah golek ilmu ora ono catatan, ora ono ning gone hadis tolakul ilmi fardhatun manis tato ilaihi bila ora ono. Soale malah kanjeng Nabi ngendikane ekstrem. Tolakul ilmi ku minal mahdi ilallah.
mulai urip percepet nganti mah. Nanti kalau nanti saya ini jadi sinau, berkotolak beli. Ini zaman orang alim orang sinau, ya orang sombong malam itu. Orang alim orang apa? Kecuali mungkin lah, mau ngaji jenengan lumayan, sampai jangan nabi. Orang pulau dengan ngalim itu apa? Sampai orang alim orang apa? Orang sinau. Tapi lumayan belum ngaji. Tapi ya asal tidak niat dari istri. Karena tadi itu tidak. Tapi niatnya dari masalah di rumah ya bu, kalau niat ya tapi kita sayang dari masalah ibadah atau gitu. Ya dari masalah gitu kok. Terus Nabi ya punya sisi-sisi kontroversi gitu. Jadi, tapi setelah dijelaskan masuk akal ternyata orang Mekah itu lebih memilih untuk wedhus untuk orang-orang Yatsrib, orang Madinah milih untuk sinten. Dan ibu pulau sing harum ya, iki rumah tenang. Saat Nabi di Mekah itu pening ya, agak pusing. Karena ya mungkin sudah saatnya wafat, karena Nabi sudah umur 62 tadi. Ketika pening itu, ada sahabat yang di dekat Nabi itu di Mekah. Mendengarkan doanya Nabi itu, Allahumma inni a'udzubika an amuta biha. Ya Allah, saya ini berlindung dari engkau supaya tidak mati di Mekah. Itu sahabat itu janggal. Oh, iso Mekah kota suci tapi Nabi tidak ingin kabur ketemu. Kulo niku nate neliti, kulo selain tentang kitab-kitab sing kulo sinau niku kulo nate umroh. Semua ritual haji ini kurang teng Mekah dan kecuali Arafah. Ya Arafah niku kan teng perbatasan atau sipun Arafah kan pokoknya tidak sampai Madinah ngeten mawon gitu cara gampang. Kududul Haram itu kan sekitar 25 meter per 25 kilo per tahun. Segi sentralnya tentu Ka'bah. Ibadah haji itu kan dimulai dari Mikot, misalnya dari Madinah dan Berali. Nah nanti kan semua ibadah haji intinya itu di kawasan Mekah. Tawaf ibadah di Ka'bah, sa'i di Safa dan Marwah. Engkau wukuf teng Arafah, ngantemi setan neng Mina. Jupuk waktu tembudi tidak nikah. Pokoknya Kududul Haram itu kira-kira 25 km persegi dari Mekah. Dari Ka'bah. Padahal Madinah itu 460 kilo. Kalau ada di Madinah itu kalau tulisan resminya itu 460 kilo. Umur rumah tenang. Umpama Kanjeng Nabi niku dengan sekian sejarah itu kan begitu kental sejarahnya orang Ansor nulung Kanjeng. Itu hebatnya Rasulullah. Mane tiru jadi wong gentleman, jadi wong jujur. Umpama Rasulullah kok kapundhut ning Mekah itu selesai, Madinah menjadi kota mati. Karena semua ibadah haji ada di Mekah, plus Rasulullah sekarang areanya kan Mekah. Berarti kamane Nabi ra sempat bales jasane sahabat Ansor. Wanu kula tani terang, kula pas teng rodo nangis ya Rasulullah. Jenengan ten gentle tenan. Lanang tenan. Dijasani wong Madinah ge kapundhut teng Mulane iku sirine kena apa Nabi nak uzubillah nak aku mati ning Mekah. Mergo nak Nabi kabur ning Mekah iku entek Madinah karena ada ibadah haji sing rituale teng Madinah. Plus sekarang Rasulullah bisa arekno teng Mekah. Itu selesai Madinah mesti kota mati. Tapi Rasulullah jentul karena biasanya orang Madinah. Beliau belalah ditetir kabur teng Madinah. Sehingga bisa arekno Madinah. Makanya acara di Madinah itu yang nomor 3 ya namung ziarah Rasul. Yang Madinah di kota hidup sampai sekarang. Karena tidak mungkin orang haji tidak ke Madinah. Juga tidak mungkin orang umroh tidak ke Madinah. Dan itu ternyata saudara Rasulullah ketika beliau haji wada sempat ngendikan, padahal masalah ajal kan tidak ada yang tahu. Nabi sempat pidato al-mahya mahyakum wal mamat mamat. Aku urip yo kok bela-bela niku kowe, kok aku mati yo ambek kowe. Wah, terus sahabat Ansor semua mergono isyarat berarti Nabi nak kabudut dengan Nabi tenang. Tahu saya haji wada beberapa bulan, kila sekitar 6 bulan, kila 8 bulan. Makanya ada sampai setahun. Terus Rasulullah nopo. Dan ini bawa tenaga model tongkol tapi milik gua habis manis sepang nopo itu. Rasulullah buatan tidak. Sebab itu ketika sampai muji-muji berlebihan, sholat di masjid haram, kau di sholatin ya itu ya gawe Nabi. Tapi Nabi jambak sing dawuh yo ora urip ning. Jadi ora usah berlebihan. Berlebihanlah dalam dakwah nyebarno Islam. Nah niku mujma' alaih dawuh Kanjeng Nabi dan diulang
ulang. Dawuh masalah mulang itu diulang. Karena di Ali nanti waktu mulang sampai nonton. Anak abduman alamani walau makan wahidan. Aku siap jadi buruai wong. Saya mulang ilmu senajan tahu. Saking mulai dewa-dewa no jenenge napa mu. Sampai saya Ali siap diberbudak wong sing mulang tak. Tapi ya jadi wis semua aku sing mulang pirang-pirang pura berarti berbudak pura kok. Gue kiai anyaran ambil mereka. Artinya itu tingkat betapa Sayyidina Ali menghormati apa? Ini kata tiang-tiang gue menghormati soal umroh sama macam-macam itu ya aneh. Gitu loh. Tapi orang apa-apa, serang alim orang umroh malah untuk ganjaran apa. Itu maupun dewa-dewa. Tetap itu semuanya di bawah mulang. Di bawah apa? Kontrol pada akan bising takwilani dan bisik. Amat safina tu anakku utawi perahu. Iku fakarat mongko ana apa safina iku 5 sakina kedhe pira-pira miskin. Asroten kang 10. Ya malu nakang padha kerja sapa masakin fil bahri ing dalam segoro. Oleh kerja dia kelawan manfaatno safina. Muajaratan hale den sewakno. Muajirotan hale nyewakno lah maring safina. Solaban krana golek ilil kasih maring penggawean. Kena apa perahu mau tak rusak. Mergo perahu wae miskin-miskin dienggo kerja. Para tu mongko ngarepno ingsun anak iba yang to nyacat ingsun utawa melukai ingsun ha ing safina. Wa kana lan ana iku waro agum ana ing ngarep-ngarepe wong akeh idaro jauh nalikane bali sapa wong akeh. Amam agum to ngarepe wong akeh alana jan saiki. Sapa sing ana malikun sapa raja kafirun kafir, ya kudu kang jupuk sapa malikun kafir kula safina ing saben-saben perahu. Solihatin kang layak dijupuk wetpan kelawan digasap to dimaling. Jadi kamane ana sepeda motor akeh, kowe nyileh, lan ana bajingan akeh, kowe sepeda mbok rusak sik ben ora bajingane ben boten tertarik. Iku sirine kena apa praune dirusak ben bajingane boten apa? Tertarik. Lan kita kepen tertarik ora menarik yo kudu cuma dadi wong elek ben ora wong sing napa? Area atau maksiat ora ono napa? Tertarik. Nasbuhu tena sapi lapat dulukan iku alal masdari ngatasi masdar al-mubayyini kan jelas nolina ulati maring warnane ibu. Lawa amal ulam wanapun tek bocah minta pateni mangu fakana mengko ana sapa abdul bapak loro ne bulan mukmin ini mukmin karone. Fakosina mengko kuwatir ingsun ayu hiko rumah ingin to nenggelamno sapa bulan rumah ing abawai turyana ing kesesatan wa kuflan kekafiran. Cacilek mang sok ben ditebir kafir. Nak nganti gede dekne iso mempengaruhi bapake dadi napa? Kafir. Mane tak pateni cilik. Nah ora tak pateni cilik gede-gede yo kafir dhewe, yo kafir no bapak boy. Fa inahu kama fil hadis biaten tak sapa cilik o kafiran kali kafir. Walau asal orang mono urip sapa cilik mangla arga rumah. Yektine nang gelamno sapa cilik rumah ing abawa iki dari ing kono kekafiran. Di mahabbati makrono banget senengi bapak lorone wong mau lalu maring ulang ya tapi ani anu sapa ambe baru ing ulang sidalika ing dalam mengkono kekafiran para nama pangarep lan ingsun ayub dila rumah itu ganti sapa Allah taala rumah ing mukminai bitasdid ayub dila rumah wartaqfi aradna ayub dila rumah sapa rumah sapa pengirane ulama ini perane luwe apik ing dinimbang ulama apane jagatan kaapian solahan tegese kesoleane watukon nan ketakwana. Ya nak patiyon wong sing takwa, nak tukon niku sifat takwa. Kados niyon wong sugih, nak winan sifat apa? Solahan tegese kesolehan watukon nan ketakwana. Wa aprobalan wis parek minggu sangking wa aprobalan wis parek. Khairam min sangking kersane Allah apane Rahman Rahim iki sikulil hak Rahman. Wa dhamira Rahman. Rahmatan yang sifat kasihan, wajah terahmai wa albiru bagusi diwali jadi kamu tuh orang bulan. Pak Abdallah rumah makan berdeni sopawah taala rumah yang ikilah wong tua loro wau jariatan yang cawe sok. Tajawat datang kawin sopo jariah nabi yang ingin nabi. Kawalan termontong lahir no sopo jariah nabi yang ingin nabi. Mulanya ini peringatan di jenengan yang jatuh nasa. Ketinggian jadi bapak yang soleh, nah ibu yang hingga umpomo anak jenengan ape ditersir kafir wae delalah ditersir mati. Mergo kuwatire pangeran nak nganti gede malah bahaya. Namanya pangeran memilihkan yang terbaik. Lah saiki akhire dhewe anak wedok, malah saya wedok emang urip dirapi. Nabi. Jadi akhire
Ora bisa di anak putu kafir, malah di anak putu nabi. Mergo apa pertimbangannya dari pikir. Maka anak abgawa mukmina ini mergo pertimbangannya bapak ibu wong apik. Sehingga malaikat malah manitiani kamane. Mergo bapak ibu wong napa? Bapak ibu wong apik malaikat gak tertarik manitiani. Bapak ibu tertarik napa? Pada mengkonon di oleh Allah Taala di bab nabi umatan ini. Wa amal jidaru anak pun tembok mau benteng. Maka anak mengkonon apa jidar itu ulama ini kecil cilik loro yatim ini kan yatim karone di Madinah ing dalam Madinah. Wa kana lan ana iku tak karo ana ing sore jidar apa kanjeng apa emas batangan. Manane malun ning kecil dunya mas kulon kang den simpen. Ing dapen saking emas waktu dosen lan slopo. Leng-leng ben dadi kowe nyimpen torong emas kanggo anak putumu iki. Dadi nek bapak tenan nyimpen apa? Jatah sing diwarisno anak putu nggo ngaji Mas. Dibule tembok sing tinggo nembok wau ape guling. Mulane diurusi Nabi Khidir. Mergo Nabi Khidir ngregani bapake wong napa saleh. Lagu ma kedhe ulama ini wakana ana sapa aku masope bapak loro ne ulama ini ku solihan saleh. Pahakido mongko jaga bisa lati di anfusi mawali. Pahakido mongko jaga sapa ikilah Budi fahafidzah nanti, buatan wonten nanti sih, wonten nanti. Fahafidzah, apa fahafidzah? Ini buatan usaha alim, fahafidzah bisolah. Fahafidzah, wakana abu ma solihah. Betul. Nah, kalau itu seneng rasa alim mesti ini. Buatan ada naskah yang buatan ada nanti. Wonten ali Kristen iki. Sausé itu wonten ali Kristen. Iki wae remu sak wonten ali wis ya. Fahafidzah mongko njogo, fahafidzah bisolah iki. Fi anfusi ma malihi. Yen ngoten mau fahafidzah mongko njogo sapa musalan kibir bisolah iki sebab saleh bapake gulam. Fi salati sebab saleh Abi bapak ulama Abi Hima di ansiama ing dalam awak dewi ulama ini wa mali malam dunyane ulama. Dia nak ulang rujukna terus saged mawon tapi itu di luar konsensus di luar. Pokoknya ngeten iki gara-gara bapak soleh Nabi Khidir Nabi Musa itu njogo cah loro wau, ya njogo dunya. Para jamaah mengertakno para buka pangeran sira ayat dulu. Yang to nyampe no sopo ayat dulu, yang to tumeka sopo ulama ini, asyuk daguma, umur baleke ulama ini, ina tarus dihima, tegese tumeka pintere caloroa. Jadi kamangane tembok wal citoto, ben nak gede, sing juga ya caloro iku, ora dienggo brokoan masyarakat sing saat itu ndak pati baik. Kamane Nabi Khidir jadi panitiane Gus, panitiane anake tiyang soleh. Wes tak kerja. Tapi yang mau ben sanate wong soleh nyimpen emas. Lah nek nyimpen emas Nabi Khidir dhewe ra duwe kan yo ora iso. Paham kan? Jadi Nabi Khidir ning kene mau jaga emas warisane bapake, ora kok Nabi Khidir meteli, paham kan? Jadi masih wis ana, paham kan? Nabi Khidir mau manitiani yo. Nah, saya kira Nabi Khidir wong kira wali yo disimpen ning ban. Tapi yo akeh-akeh pokoke jumlah teman-teman pokoke kira-kira anak mondok iku ora usah ya rasa melang dalam lah minimal betul zakat atau apa. Repot tenan yo mungkin sakit. Ya coba parah pokoknya ya sesuai teman-teman tapi ya cuma itu. Ini jelas ya, ini jawab ulama. Iki nunjukno nak wong soleh nyimpen dunia itu sah asal untuk kepentingan pendidikan. Buktinya orang soleh ini nyimpen emas ditanam di bawah tanah demi anaknya. Dan buktinya anak Allah itu ketika wong dolim dikon manitiani Nabi Nabi. Itu bukti bahwa Allah ridho ketika wong soleh nyimpen dunia. Andai kan Allah gak ridho kan boten ngutus Nabi Khidir kan ngurus. Paham ya? Terus ini kiai-kiai yang milih hidup ekstrim mau nyimpen dunia teman-teman itu gitu. Yo cuma merasa bener teman-teman minimal itu kita ngerti lah. Ada wong soleh yang nyimpen emas demi anaknya ternyata diridani Allah. Sampai ketika wong soleh itu mati, dunia ini dijogo Nabi Khidir lagi. Maka dunia ini jatah anak. Ya jatah nopo anak para jamu pengertian sapa buka ayat dulu wasid doma wa tafrija lan ngentokno sapa ulama iki
kan jalma ing gedunge atau bangunan atau simpenane ulama. Yo kanjeng berarti yo masih akan tenan nanti koyo gudang. Ya juga tenan ya gitu. Ya kanjeng wae batangan lho. Ana tak gram kok tanam lho. Hilang dari roken apa? Hilang. Mungkin istilah temen iki nganti kanjeng tak elek-elek kanjeng artinya gedung ya gitu. Ya tak botol lah minimal apa? Ya pokoknya nganti ra ilang yo nganti kena digoleki ya minimal tak piro kan? Sapa to? Ya sak sedo kena digoleki meneh. Pokoke tak gram lho kan. Ora kena digoleki, ora kena apa? Ya tapi intine ngoten nggih, nyimpen donya kangge anak niku asal. Umpama ora oleh berarti Nabi Khidir ya ora ngarep diutus pangeran jadi panitia. Ya, tapi syaratnya soleh demi kesalian, dari kelangsungan beragama, kelangsungan belajar. Sampai nyate ben anakku kelar mangan, ben anakku ben gak kelaparan pangeran tersinggung. Wedhus ora disimpen dunya iso napa? Pitik ora ditabungan iso napa? Aneh-aneh. Wong kok kuwatir ramah anak. Yo kliru pitik ku tetep iso napa? Iso mangan gak prestasi, kok pitik iso napa? Anak iso ngalim ku ora prestasi, kok pitik ra iso napa? Ngalim. Paham? Ngene-ngene. Lah dari Imam Ghazali wong kok bangga iso rapi. Dari sapi wedhus eleng pinter. Lah wong bangga kok iso mangan, pitik tebu luwih doyan. Bangga iso ngaji, kok wedhus ra iso. Dadi bangga wae ambek ilmu sing kewan ra iso, ngene-ngene. Kawin kewan iso, mangan kewan ana kok bunyi tahajud, kok pitik ra iso napa. Jadi gampang, jadi kowe nek ben duwe kasta kemanusiaan, yo duwe sesuatu sing kewan ora. Buang kok iso mangan iso kalah. Yo kalah titik. Tidak malah kawan. Aneh-aneh. Bangga iso ngaji. Kok pitik ra iso napa? Antara tewakana Abu Umar sorry. Jadi maksudnya dunyane wau kangge kelangsungan kesalehan, kangge kelangsungan kesalehan. Rahmatan korona dadi rahmat min rabbika sing pengiran iso makmul nang amalan kang ngamal kuwi makmul apa aro dalam kata dan ini nunjukno kita Nabi Khidir itu ora kena jinus. Nggih kula baleni malih Nabi Khidir ora kena jinus. Karena terakhir beliau bilang wa ma fa'altuhu an amri. Aku nglakoni ngene ora karepku dhewe. Jadi Nabi Khidir baleni nara ra iso ngono. Jadi baleni ora apa. Jadi misalnya ana cah cilik di luar cah wau sing dipateni wau lho. Misalnya sing dipateni jenenge Zaid. Terus ana cah cilik seumuran Zaid jenenge Amar. Kok Khidir tak takoki niki dipateni mboten bon karo mergo tugasku ya urusan apa. Jadi alhamdulillah ilmune terbatas sesuai napa tuh tugas. Sebab iku ora iso mbok kiasno, ora iso napa. Mung dhewe ngakoni wa ma fa'alhu anak. Jadi aku ngakoni iki ora karepku dhewe. Wa ma fa'altu lan ora nglakoni ingsun ing ma dikira emat sing perkara dikira kan disebut apa ma. Min khor kitabi nanti saking nyuwek prau. Wa qablil ulami lan mateni cacile wa iqamatil jidari lan jesukno tembok aku ora nglakoni ku kabeh an amri krana karepku dhewe ikhtiari tegese ikhtiar gal bi amri ilham dari lan perintah ilham minallahi taala sing Allah taala dari kalau mengkono-mengkono kabeh tak wilumah tak wile perkara lam tasdik kang ora nanggep kuat sira ora kuat sira ale ngatasi ma apane sobran sampeyan yuqalu isto'a wa taqwa di mana apa. Tapi ya kamu kayak dalam iki amalan perkara kompleks kang sedurunge hadat jam ono sing ngumpulno dalu kowe teni antara dua. Wanu wiatan den warna-warna paling ibarat di arab tu ing dan lafaz fa'arad na lafaz fa'arad darab buka lafaz fa'arad. Terus sini digawe ta.